kasus. Apa ya? Bapak sore ya Pak, matur kesuwun ya Pak. Bapak sore ya Pak. Bapak sun sinten bokat pengen adus jeneng omahe kula bae. Bapak sabaran ya. Aja-aja demen bibi siwen. Kaya-kaya mah. Wong bae kita sing ngene lanange wis tua mong ah. Kita mah pengen sing nom. Eh beli tua-tua akan habis semana mah bi. Temen gak tole nek. Gedang sini belu gemuk iya pengen berarti bisalah pendengaran kita tekrungok nasi kaduan anak sayup-sayup bocah wadon ternyata terparki anak wujud kawan rupanya bocah lorok beli sembarangan bocah wadon laksana widan dari turun saking kahyangan toli indah deh bocah di semono denok templone. Apa kinci dari widadari kembar apa indahnya ya? Allah widadari kembar. Singa go busana ireng pakai selendang abang. Iya. Laksana widadari turun saking kahyangan. Waduh. Lambene si manggis serengat. Untune kula go mantung. Alise bawang sesiung matane merembeli melek belia empu ya pincak wah melek beli merembeli toli bocah kayak ini sih digawe apa indah deh apa jebe bocah ini jadi gawe ayune luar biasa digawe apa jebe iya sing siji ne ya ampun bocah priwe jemas lambine ijo lambine ijo laksana widadari turun saking petarangan bodol idi ya di raine lanang beli wadon beli ya kun sing darani donat ari donat ku apa kudu jedeng dure wadon ngesore sunat tinggal kadet masa nak wadon tunggel-tunggelan naeng kunu tuli kiki bocah kising digawe ki apa papa nek yen tunggelanang ngapain dane ya ngomoyok ya masa iya bocah wadon yen ciri-ciri sikile metentar wis gak posisi sak parak nak bangor no bibi malang kablenake semono dipoyok ning wong lanang ceplok-ceplok bae nek cak pinggirno. Los, pelajaran wong mabi, beli terima ora bi. Kita arep ndadar awak. Ya iya kita jelamun dikono kan ora terima ya. Halo Mas. Ayo halo Mas. Arep apa indane? Kok aku arep mumbangi. Eh, arep rayu Mas. Sampean ku wong lanang. Tole wong ganteng. Ari ngomong aja padu dilemak baik yuk mau gak yuk ah. Ari pengen kandak karo wong lanang sing ganteng raine madep mene coba mas hei rai kini kayak enen ki diri akan tutup ceri apa rai. Ya ampun rai ki mas arep mendinok kita iya arep nonton ngarot arep nonton ngarot iya ningin dising lagi anak acara ngarot sampean beli weruh boro-boro weruh isun ningeretan arikan apa nih sirat indane arikun bujange kita oh bujange bujang berarti suki dunya uangnya wah bagainan kaya kengen gak dunya nih tingklek tek oh, najan uangnya besak tapi dua pembantu dua bujang iya aduh ini masalah harta benda beli aneh ya Den ya iya iya ake wong ayu wong melarat ya pirang-pirang pirang-pirang wongnya besak dunia ini pirang-pirang ya ake semacam kayak bocah matur gini bener nah dan bocah besak mungkin dunia ini pirang-pirang aduh dunia ini kula mau beli kehitungan di klek sing klek tak kuno mas dunia ini galeng-galeng ini wot-wot eh di ngapan galeng-galeng jadi bujangnya sampean ya, bujangnya kita coba kita nih pengen kenal kalau bujangnya sampean ya. Mangga majikan angger bae bibi sampean lah kita mau ora payu wis ga toli payu agak grebe torok sampean mau gajian ditorogaken toli barengan ya merkosane los
Tulis sampean malah keblenak-blenake dadi wong wadon dipoyok ya nrimo bae. Awas hati-hati ya. Kalau ge kan digendor-gendorake ning bapong ya meneng bae. Ya sudah saking bae bapong medemen kita beli lakon. Hati-hati. Sebab tau kenal. Arep endi yai Mas? Nun. Kula masih perawan tenang. Ya ilah. Bujeki nakoni kula ta beli sih. Beli ga nakoni sampean, Mbik. Oh, mboten. Nakoni bujeki yen. Bujange kula. Iya. Ya wis lah. Arep endi wong ayu? Kula arep nonton arotan, Mas. Nonton acara arotan. Ning endi sih lagi ana acara arotan? Nadran, Mas. Iya, ora mantep dadi masalah. Nadran eretan. Arotan Mas Edin lakon. Iya, beli keli kan sampean sebelum ngomong. Lagi dengan acara nadran. Iya, nadran. Ning wilayah eretan. Eretan, Mas. Kok waya mene nembe mangkat ya, Mas? Iya Mas Kanu, sore nikah sih ngobrol bareng karo Bibi Siwen ku Mas. Oh, jadi tujuannya nang acara nadran. Mm-mm. Ya bakal arep jalan-jalan nang rame-rame digawa lagi nih wong ayu. Aja sok lunga dewekan. Apa sih orang urung di beja? Akeh bocah lanang zaman sakit pada mabok-mabokan, pada minum-minuman, ujung-ujungnya bocah wadon sing dadi sasaran. Digawa lagi nih coba. Wong wadon sing dadi sasaran Mas. Ya iyalah. Wedi kan? Wedi Mas. Ya pasti dong. Hati-hati sila dadi wong wadon. Bulane aja sok lunga dewekan. Mas, kok ganti? Saya gila yakin. Wah, di parah ki buat kita mah ganteng, barega pada gatel ta mesti gini ya. Pada gatel emang kita ne uler apa? Ai, sampean gumong Mas. Tutu tunggak lok. Ari konon goblak-gablak si mau tekware bener-bener. Ya sing kaduan mah rupane ganteng, tempo di parah ki kulane gila yakin Mas. Ari ngomong padu melet bahaya Mas. Beli si sembarangan bocah. Maaf ya Mas. Bukat kudu tuwong, bukatan kebibitan yang lintah. Aja dianggap kita duduk manusia ya nok ya. Apa mulanya mencegah tuh pindah awakmu karena kita ini manusia biasa. Jadi arep jalan-jalan. Oke Mas. Arep nang acara nadran. Acara nadran kula Mas. Statusmu ora dia laki? Ya ora masa wong durung dia laki, arep dia laki Mas ya ning omah bae. Berarti masih gadis ya nok ya. Gadis kula. Perawan kan? Oke Mas. Ya ampun, berarti di salah kita mangkat simpang godan. Nemu rezeki gede kita ning dalan. Nok. Nun Kang Mas. Lamun bener awakmu arep nang acara nadranan. Yen awakmu lak asu sing batur. Ora keberatan lamun tek batur itu pindang awakmu ya Mas. Arep batur iku lah Mas. Iya. Aduh kaberan ya. Hmm? Ya kaberan. Wong tua ngomong ku je Mas. Apa? Nok cebokatan duwe kenalan je nok. Toli besuk cebokatan oli jodoh je. Aja lur wis sing ganteng jeno. Percuma duwe laki ganteng pada akhire lara ning weteng. Iya ya Mas bener sampean ya. Ya iyalah. Oh bener jare Kang Bapong gak ngomong emang kene nok jebokat besuk duwe laki ku jenok. Aja lur sing bagus. Percuma duwe laki bagus pada akhire lara ning usus. Iya ya Mas. Bak wong wadon milih calon laki. Milih apa sing blesak? Iya. Asal melarat. Insya Allah rumah tangga beli mungkin bahagia selawase. Blesak melarat pisan ya. Ya iya Mas. Kula Mas. Orang keberatan ngambil kakak pen kenal kawan awakmu. Orang Mas mangga. Bener. Ulurkan tanganmu ya. Mangga Mas. Sopo jenenganmu? Kula Nyisinom. Nyisinom. Soko saking endi? Karang Sinom Mas. Saking Karang Sinom. Iya ki parek wong. Oh berarti bocah kene ya. Bocah kene ne bae Mas. Pengen kenal kawan Kang Mas. Siapa sampean Kang Mas? Jaka Umbaran saya. Jaka Umbaran. Iya. Sing endi Mas? Manusia kuliah kaburan. Ora di tempat panggonan. Tunawisma ya iya Mas. Subhanallah. Kok kaget saliramu? Sampean kok beli duit tempat panggonan? Boro-boro tempat panggonan nok, kupengi arep turun kene bae kasih ngejak lah kasih woli pada balik maning. Begitulah kehidupan kita wong gelandangan. Melas temen ya Mas. Ya wis untung Mas beli dikenak kening tempat. Beli apa? Ejeng ayu. Kula Kang Mas. Lamun awakku ora dirasa keberatan. Satu hal lagi sih perlu sampaikan kawan awakku. Apa Kang Mas? Ku bilang I love you darling. Oh ya. Hai waktu kisiu. Tobat. Aku cinta padamu. Wow. Dan juga aku ingin mencium pipimu yang manis. Lamun awakku gelem, kakang siap menjadi pendampingmu kang setia wong ayu. Aduh tobat. Ana bahasa intelek, ana bahasa nasional, ana bahasa Inggris. Iya iya dong. Mas kula gak pengen naik Mas bahasa Inggris. Maksudmu? Pinter
aku lagi mas. Oh berarti cewek gaul sih ya. Ya iya boleh coba. Oh kayak apa sayang? Halo. Halo juga Bang Ayu. How are you? Yes. Iya dengan. What is your name? Yes. Iya pinter. I love you. Yes. You know? No. You dog. Sira. Si sewot. Disangka kita mengganti bahasa Inggris buat. Pinter kan. Yung itu kamu, dog itu anjing, koplo. Oh, dengan duduk. Sembarangan sira. Dudu mono. You do super. Anggo sira baik. Bucak di hidung ruang di perta bahasa ini sira. I am sorry. Jeng aja sira. Kula Kang Mas. Jadi awak mungkin lebih lama tak batur Kang Mas. Kula lagi ngarepakan si anak batur Kang Mas. Oh iya. Kula dewekan pengen anak batur. Pengen anak batur. Iya mas. Ing pari bahasa kita lumaku dewa ngelorok udan barat campur angin. Oh iya. Najan setan ke barat. Masih mendingi mas kang dingin. Konon mas. Kepopong tempat kita kawang lian. Cuman isin kawan awakmu. Ayo kita bareng-bareng mangkat dalam acara nadran ngelorok. Iya mas. Digawa batur-batur ya yuk. A'a bapongnya diajak ya. A'a bapong. A'a lale. A'a jale si gila itu. Jale sumber wilayah Jombang. Hari mau mentikan aku sayang.